ngaji karep ora karepmu. Niki nun sewu. Wong tuwa sing kaya ngoten niku melu kecipratan dhateng perbuatane anake sing mboten sae. Mboten ngedeng-ngedeni lho niki tenanan. Wedi napa mboten wedi sampean? Ajrih to nggih. Kula atur ingkang geni dhateng putra wayah. Nggih. Wayah maghrib digurak pun salat jamaah. Tipine dipateni. Radione dipateni. Iki musime musim berbakti dhateng Allah. Napa malih wektu badal maghrib ngatos ngisak niki? Wah, waktu ingkang sae bagi uteke bocah. Tinggin terus Quran, mangke sekedar kangge sinau. Eh, maneman niki nek digunakaken kangge lelahan. Nggih jumpritan sak piturute nggih tipi-tipian dipindandut-dandutan karokean. Nauzubillah, summa nauzubillah. Eh, maneman nek wis kadung dadi bocah sing rusak. Terus wala dunia nawa ya beko wala wala faladimuna ya beko wala manurokiku agamaku hancur layu rusak wala maklan ora tetep apa bondo nurokiku kang bagus iso kaya dunia sing tak golek jungkir wale awan tak nge bengi-bengi tak nge awan ndas tak nge sikil-sikil tak nge ndas paribasan nanti gak kenal tonggo teparo iki kok yorene ngasili biasanya dunia lek ngoyong ngoten lek golek ini malah mboten hasil malah sama titani mawon sampe ngandel apa ngandel nah Allah yang gula ngerti jempol ikan gak rawan gak roh bengi malah melayu dunia ini terkadang hasil nanging dadi dunia ingkang mboten baro dunia ini lek mboten barokah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Duwe dunia malah saya melik, duwe dunia malah saya cetil, duwe dunia malah saya lajut. Niki senajan oke nek oleh golek mboten diatur niki nganti nglirwakake kewajiban agama biasane dadine dunia kaya ngono.